bejo-bejone tiyang ingkang nggadahi putra. Putrane kersa manggen wonten pondok pesantren, kersa tholabul ilmi wonten pesantren. Lan bejo-bejone lare ingkang wonten umure niki digunakne dingge golek ngilmu. Keranten salah setunggalipun pertanda piyantun niku wau pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala, inggih punika wong niku duwe semangat, duwe rasa semangat golek ngilmune Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah setunggalipun petunjuk niki mending daripada ngadeg ngono kuwi, wong ora patek kangge lingkuh mawon jenengan. Ket mang kemruwek kae Mas aku. Ket awal teko sampai saiki wong kancane bodho ae gayeng kok. Kemruwek kae. Sing goleki HP, goleki bojone, goleki kancane. Nah, anteng kaya liyane sing buri-buri niku lho, kae niat ngaji tenan. Ya. Dadi bejo-bejone wong sing dilalah duwe putra, duwe putri, gelem mondok ning pesantren, bejo-bejone lare yang di usianya, di sisa umurnya digunakan untuk tholabul ilmi. Golek ngilmu, apa nek cilik sampai tuwek seneng golek ngilmu. Niki bejo-bejone tiyang. Keranten tiyang niku nek semangat golek ngilmu niki salah setunggalipun pertanda tiyang punika niki wau pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Sejalan kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-An'am, "Faman yuridillaha ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Tiang niku nek kalih Gusti Allah kok dikehendaki pikantuk petunjuk, pikantuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Tiang niku wau dikei kejembaran yasrah sadrahu lil Islam. Atine niku wau malih padhang, atine niku wau malih jembar, semangat untuk memahami agama Islam. Lah tiyang niku nek mboten pikantuk petunjuk kaya kula ajeng mriki niku wau sing gange engko cilik, dalane cilik, nek ra entuk petunjuk iso keblabasen rono. Iso kebablasen ning Mbak Inul apa ning Abah Rohmawan kono. Tapi dilalah krana entuk petunjuk, mungkin sudah diarahkan bapak-bapak polisi, mungkin sudah diarahkan bapak-bapak banser, mungkin sudah diarahkan sing kalungan-kalungan kemriyek iki. Menggok Gus, menggok. Akhirnya malah ora sida keblabasen. Biasane tekone iki jam 10, akhirnya jam 09 wis teko. Lah niki krana pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Lah tiyang niku nek entuk petunjuk niku penak, teko enggen niki ya cepet, mari kuwi ya slamet. Tapi piyantun niku nek mboten pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala, ya iso gampang kesasar, iso kesuwen teko nggen, iso mari kuwi malah cilaka ning dalan. Naudzubillah min dalik. Mila ayat niki wau dipun lanjutaken, wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja ka'annama yas'adu fis sama'. Lah tiyang niku nek kalih Gusti Allah pancen dikehendaki dadi wong sesat, dadi wong sing kleru dalan, jenenge sesat. Maka di dalam hatinya itu ya sempit, peteng untuk memahami agama Islam. Kon mondok ya awang-awangen, kon ngaji ya awang-awangen, kon majlisan ya awang-awangen, kon cedhek karo kiai ya awang-awangen. Lah bejo-bejone tiyang sing entuk pitunjuk niku wau, nek wong niku kok karo Gusti Allah dikehendaki sesat, nggih ngoten niku. Ka'annama yas'adu fis sama'. Kangelan arep memahami agama Islam iki kaya angel, seakan-akan mau mendaki ke langitnya Allah Subhanahu wa taala. Ya seperti hal yang tidak mungkin. Mila Masya Allah kedah disyukuri panjenengan sedaya wali-wali santri dilalah kok nggadahi putra, nggadahi putri, purun ngahafalaken Al-Qur'an, purun sinau, purun belajar Al-Qur'an. Niki nikmat sing luar biasa sangat. Mugi-mugi
kita sedaya ingkang hadir niki dipun takdir nggadahi keturunan ingkang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Bahkan anak sing soleh gelem ngaji niki wau itu salah satu rizki yang luar biasa banget. Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi niki dawuhaken bahwasanya rizki itu ada beberapa tingkatan. Ar-rizku arba'u darajatin, rizki niku enek 4 derajat. Sing pertama sing biasa jenengan ruwi niku bondo almal. Gitu. Jenengan niku biasane duwe rejeki sing jenenge bondo rata. Wis kaya kula ngene ya duwe dhuwit, Abah Romawan ngene ya duwe dhuwit. Yai wali wakil bupati ini gadah artos. Duwe ya rata-rata jenengan rene iki ya duwe dhuwit kabeh. Jenengan sing rene niki nggih to, buktine ya iso tuku bandu sing iso empan, enek sing iso tuku kresek nggih lemek, tuku seragam klambi ungu-ungu ngono kuwi. Lah almal menika wong diceluk ngono ya marem. Tapi ora apa-apa wiket manganteng kuwi ora kemriyek kuwi. Lah almal menika dawuhipun Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi, almal menika adna darajatir rizki. Niku rejeki sing paling ndek dhewe derajate. Lho Gus, jenengan ngono duwe dhuwit muni ngono kuwi. Mboten masalah ngoten niku. Napa kok Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi niku ndawuhaken rejeki utawa dhuwit sing bentuke dhuwit niki wau kok adna darajati rizki. Rizki sing paling ndek banget. Keranten umum. Iki wong muslim ya iso duwe dhuwit, mukmin duwe dhuwit, kafir iki lho. Ya duwe dhuwit rata. Mbuh wonge kuwi pinter ora pinter iki ya potensi kabeh iso duwe dhuwit. Mulakno kuwi derajate derajat sing paling ndek banget. Bukan kok kene sok-sokan mboten. Monggo dicocokne karo kehidupan rata nek ngomongne wong duwe dhuwit. Mbuh wong kuwi mang imane apik apa ora, iki ya potensi duwe dhuwit. Mbuh wong kuwi mang saleh apa ora saleh, potensi duwe dhuwit. Wong iki mang beneh apa ora beneh, iki ya potensi duwe dhuwit. Mulakno derajate rejeki sing bondo niku wau ya ndek dhewe. Lah sak ndure niku napa? As-sihah, kesehatan wal afiyah menika adalah a'la darajati rizki. Kesehatan menika adalah rezeki sing paling luhur. Keranten tiyang niku nek awake sehat ngibadahi insyaallah ya khusyuk ya khudu. Lah mila kesehatan niku penting banget. Niki ge ora kabeh wong, kadang enek wong niku duwe dhuwit tapi ora sehat iki ora iso nikmati bondone, leres napa mboten? Nah, jenengan wayu. Ayu apa jenengane duwite akeh, dilalah duwe bojo bagus ngono. Tapi jenengan ora sehat. Iki ya bahaya, bojomu iki kok iso teko ngendi-ngendi ngono malahan blayaan nek jenengan ora sehat, bahaya to. Lah niki rezeki sing luhur. Lah iki wis lekas anteng iki. Nek kemriyek ngono jibek aku. Heeh, kadang sing ngarep iki lho malah sing ra patek niati biasane sing ngarep nek sing mburi ngono iki wanteng ket mang. Kuwi mbok kudanan ya anteng. Kula iki ning dindi pancen jeleh iki karo sing ning ngarep ngono. Biasane kemriyek kayak caper jawane gen dinggep ngono lho. Mulane nyawang ya ngawangen aku. Heeh. Dadi nek ngomongne sehat niku a'la darajatir rizki. Rizki sing luhur niku sehat. Mari kuwi ndure bondo, ndure sehat niku napa? Wa sholahul abna huwa afdhalur rizki. Duwe anak sing soleh, duwe anak sing sae, sing solihah, sing minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Lah niki afdhalur rizki. Nyapa kok iki iso dadi afdhalur rizki? Dadi rizki sing utama nyapa? Keranten nggih niku wau. Ora kabeh wong duwe anak sholahul abna niku ora kabeh wong. Lho Gus, nek bapake kiai apa mesti anake soleh? Durung karuan. Bapak ibuke guru apa karuan nek anake soleh? Durung karuan. Bapake sugih apa bar kuwi anake mesti soleh? Durung karuan. Lah mulakno iki mlebu afdhalur rizki, mlebu jalur rezeki sing utama. Lah carane menggapai sholahul abna
Anak sing soleh niku wau pripun carane menggapai niku wau? Nek awake dhewe ndidik dhewe ya kangelan, wong kadang ya lari niku nek diomongi wong tuane dhewe krana kadung ngerti polane wong tuane kerep awor niku wau. Kadang nek diomongi ya angel. Kadang ya bocah ya ora tek percaya, nduk salat lha wong tuane dhewe kadang ya tangi turu buka HP golek TikTok kadang. Wah, biasanya sing tukang ngono kuwi kudu ngungu kuwi lho. Nah, ora ndang subuhan malah update status. Nah, mila carane nyetak sholahul abna niki cara sing paling tepat niku nggih teng pesantren. Dicedhekne kalih kiai. Mila Luqman Hakim rumiyin nate dawuh, ya bunayya, hei anak-anakku, jalisil ulama, lingguwa karo para ulama, wazahimhum birukbataik. Nek perlu dengkulmu karo dengkule ulama iki mang pepetno. Fa innallaha ta'ala yuhyil quluba binuril hikmah. Karena sak temene Allah Subhanahu wa taala iki bakal nguripne ati sing mati dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Lare niku nek cedhek kalih kiai, cedhek kalih ulama, bendina dijak ngaji, bendina dijak deres, bendina dijak murojaah. Niki cara bocah iki mamane rada mbulet, diomongi nyuwuk, diomongi maneni. Lah atine kok peteng ngeten niki insyaallah niku malih dadi padang. Bahkan hati yang mati pun ini akan bisa hidup. Lah wau rejeki niku wau sing kula sampekne jek 3, jek kurang sitok. Rejeki sing nomor 4 napa? Rezeki sing nomor 4 adalah waridho rabbil alamin wa tamamur rizki. Entuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Ketika manusia itu mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala, berarti menungso niku wau entuk kesempurnaan rezeki. Lah sing inti teng mriki dadi sholahul abna itu afdhalur rizki. Ridho Rabbil Alamin itu tamamur rizki. Lah golek loro sing inti niku ning ndi sing paling penak? Cedhek kiai, cedhek ulama, syukur-syukur ning pondok pesantren. Mila kula wau matur, panjenengan sing duwe anak, anake kok sregep golek ngilmu, anake kok njaluk mondok, mari kuwi yo jenengan pondokne. Niki nikmat sing luar biasa. Karena secara tidak langsung panjenengan mencari, mengejar afdhalur rizki, rizki yang utama. Terus secara tidak langsung panjenengan yo nguber tamamur rizki, krana nguber ridhone Gusti Allah. Mugi-mugi panjenengan sedaya estu-estu duwe afdhalur rizki, inggih punika anak sing soleh solihah. Amin Allahumma. Dan alhamdulillah nggih ngeten niki pesantren niku. Niki wau kula tingali para kiyainipun, para pengasuhipun wonten sing alumnine Mbah kula. Mbah Yai Zubaidi Abdul Ghafur, wonten sing alumni Pondok Pesantren Langitan dan sebagainya. Artinya mencari pesantren yang seperti ini niki saat ini niku tiyang niku wis mulai gak patek tertarik panjenengan kadang. Tertarike karo apa? Tertarike karo bangunan biasane, karo fasilitas. Padahal pesantren-pesantren yang barokahnya jelas-jelas terjamin niku sing model-model ngeten niki. Sing pengasuhe, sing kiyaine iki jelas-jelas sanad keilmuane niki wau nyambung dateng guru-gurune. Lah niki istimewa. Niki istimewa, pondok-pondok sing ngeten niki niku estu-estu istimewa. Dadi kiyaine niku pancen mondoke nggih dangu ning kiai sing muktabar, kiai yang keilmuannya benar-benar jelas, sanad keilmuannya, sandaran keilmuannya benar-benar jelas. Laulas sanad man qala masya'a. Jikalau tanpa sanad seseorang itu bisa ngomong seenaknya sendiri. Wis gampang nek ngomongne wong golek napa pinter ngomong niku gampang banget. Tapi golek sing sanate niku wau jelas, barokahe niku wau genah niki angel.
Lah sakniki tiyang niku rata-rata jek keblinger karo pesantren-pesantren yang mungkin programnya niku elit utawa sing napa ya elit ora apa-apa nek sanate genah. Kadang muasise sapa, pendirine sapa ora jelas. Lah niki malah tertarik. Lah niki monggo kesadarane awake dhewe. Boleh cari yang modern, boleh cari yang elit, tapi gurune, kiyaine, muasise niki wau mondoke teng pundi, nyantrine teng pundi. Agar barokah itu nyambung. Jadi cara talang udan ngoten niku talang barokah niku kersane bener-bener nyambung. Lah niku penting banget. Niku penting banget. Apalagi dengan keadaan alam yang seperti ini saat ini. Keadaan sosial media atau keadaan di luar saat ini koyok ngene iki. Enek bocah, enek sing kegodha judol, kegodha pergaulan bebas, kegodha miras, kegodha maksiat, kegodha sembarang kalir. Mila wonten beberapa nasihatipun ulama ingkang sangat cocok dengan keadaan fenomena saat ini. Saat ini kan judi ning dindi, maksiat ning dindi, ning jaba niku masyaallah luar biasa godaane. Mulane bocah nom-nom iki pacakane wis rawana-rana, atraksi kabeh. Atraksi kabeh. Kadang macak niku nek jaman riyin niku biasane wong wedok-wedok nek wis rabi. Wah, sakniki lair ceprot iki wedake wis 2 kilo. Wis meling-meling, wajah mbek putih kaya meja karambel ngono kae. Lah mila enten nasihate ulama sing cocok sangat dengan keadaan fenomena saat ini. Nasihate pripun? Ya bunayya, ya anak-anakku, innad dunya bahrun amikun. Sak temene donya iki kaya segara sing jeru banget. Kaya segara sing jeru banget. Qad gharqa fiha nasun katsirun. Akeh wong sing kedelep le, Nduk. Akeh wong sing kedelep. Buktinya tenan. Sakniki tenanan. Uang sing ra kuat keimanane dilalah ditakdir karo Gusti Allah, dititipi pangkat utawa dititipi derajat, akhirnya potensi korupsi. Potensi maksiat, potensi rakus dan sebagainya. Uang ra kuat keimanane dititipi ganteng apa dititipi ayu, iki malah digenglarani wong liya. Lah, niki yo bahaya. Dititipi rezeki, dititipi apa, dilalah ra kuat keimanane, akhirnya tinggi maksiat. Makanya pondasi niku penting. Mulane dawuhipun ulama niki niku wau. Innad dunya bahrun amikun. Sak temene donya iki kok segara sing jeru banget. Akeh wong sing kedelep, qad gharqa fiha nasun katsirun. Akeh wong sing kedelep ning donya kuwi mang. Faltakun safinatuka fiha taqwallah. Mila panjenengan sedaya nek pengin selamat mengarungi bahtera kehidupan ini, jenengan kabeh kudu duwe prau sing jenenge taqwallah. Jadi praune untuk mengarungi bahtera kehidupan ini namanya taqwallah. Takwa datang Allah Subhanahu wa taala. Takwa niki menawi dipun perinci di dalam kitab Al-Mabadi'ul Falahiyah niki dipun jelasaken. Tak teng mriku maknane tawadhu. Artosipun uang niku ya kudu andap asor. Lah uang niku nek pengen tawadhu, anake iki mang tawadhu, ya kuncine ya pondok pesantren malih. Marita hurufe qaf. Qaf niki bimakna qanaah. Tiang niku nek pengen selamat kudu qanaah, nrimo takdire Gusti Allah, ridho karo nek ngekeki Gusti Allah. Lah nglatih tiang nglatih lare geni iso qanaah niku teng pundi? Ya pondok pesantren. Maeme diwarai apa eneke? Maeme diwarai sak leser, bareng-bareng al jamaatur rahmah. Ketika bareng-bareng dalam kebaikan, rahmat Allah akan turun di situ. Mari qaf ta qaf wawu niki bimakna waraun. Artosipun
lare niki piye carane geni iso bedakne perkara sing sae kalih sing boten, sing haram karo sing ora. Lah niki carane lare niki geni ngerti perkara sing haram karo ora iki piye? Ya pondok pesantren. Lah mari wawu hurufe napa? Takwa. Ya lare niki piye carane gen yakin, gen ora keweden sok ngadepi kenyataan urip niki wau. Wis penting nglakoni perkara apik, aku entuk dekengan pusat. Wis pokoke aku ki bekti karo wong tuaku, aku ki pokoke ngaji. Aku uripku ditata Gusti Allah. Lah, gen iso nyiptakne ketakwaan sing ngeten niki pundi? Ya cedhek kiai, cedhek ulama. Karena dari ulama lah kita bisa mengetahui apa yang itu wajib, apa yang itu haram, apa yang itu sunnah. Mila saking menika masya Allah, bejo-bejone panjenengan sing gadhahi keturunan dilalah kok manggen wonten pesantren. Mugi-mugi Auradul Quran menika estu dados pesantren ingkang dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala, ingkang saged nyelametaken generasi penerus bangsa. Amin Allahumma amin. Masya Allah, alhamdulillah. Lah mila menungso niku nek pengin slamet dhek kudu duwe kapal niku wau jenenge takwa Allah. Takwa niku dalam beberapa kitab nggih kados mekaten niku wau. Lah nek jenengan angen-angen piyambak dadekne wong kaya ngono kuwi sing iso ya pesantren. Khususnya pesantren-pesantren panjenengan sing tenanan, didik adab, didik akhlak, sampai piye lare niku nggadahi akhlakul karimah. Panjen lare niku ya seneng ngaji, mari kuwi ilmune niku ya amaliyah, amale niku ya ilmiah. Lah ternyata takwa saja untuk mengarungi bahtera kehidupan itu tadi mboten cukup. Karena ketika seseorang berlayar pasti orang tersebut juga membutuhkan akan perlayaran itu tadi. Lah bekal ini wau napa? Wa hasbuha imanan billah. Bekal menika adalah iman dhateng Allah Subhanahu wa taala. Panggenan sing paling top, sing paling jos nggih nguatne keimanan niku pundi? Lagi-lagi nggih pesantren, lagi-lagi nggih cedhek kiai, cedhek bunyai. Wong lare niku karo lanang wedok wis diwarai jarak, pisah, ora roh, ora awor dan sebagainya. Ket mulai sekolah iki ya pisah dan sebagainya. Lah, keimanane niku entah itu keimanan masalah uang, keimanan masalah nopo, lare niku pun ditata, ket alit niku wau. Pondasi keimanane pun disetel kanthi sae. Dan itu akan menjadi bekal untuk mengarungi bahtera kehidupan. Mulakno alumni pesantren nek pancen bener-bener hasil insyaallah arep dadi apa wae niki wau panggah kuat. Alumni pesantren dadi pejabat insyaallah imane ya kuat. Alumni pesantren ditakdir dadi wong sugih insyaallah nyekel dhuwit imane ya kuat. Alumni pesantren ditakdir dadi wong mulya dalam segi apapun. Nah, ketika keimanannya itu sudah terpondasi dengan baik, insya Allah ya kuat. Lah niki dadi bekal kehidupan. Lah nek wis takwane wis, imane wis, napa pun cukup Gus untuk mengarungi bahtera kehidupan yang tadi dikatakan qad waraka fiha nasun katsirun. Akeh wong sing kedelep ning kono kuwi mang. Dereng. Karena suatu kapal untuk mengarungi bahtera kehidupan ini, jenenge kapal iki kan ya butuh menggok. Ning ngarepe enek gunung, ning ngarepe enek teluk, ning ngarepe iki enek pulau apa. Lah iki kudu menggok barang. Lah, ketika ngomongin kapal menggok ini kok butuh layar. Lah layarnya untuk mengarungi bahtera kehidupan ini apa, Gus? Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Layar untuk mengarungi bahtera kehidupan ini yakni adalah pasrah datang Allah Subhanahu wa taala. Lah sing dadekne lari iso pasrah, iso tawakal,
Mulakno rata-rata biasane santri-santri tulen nek ditakoni mondok sampai kapan? Nggih sampai benjang. Pengen dadi apa pun nderek nek ngersakne Gusti Allah. Kapan rabine pun nderek kiai, nderek bunyai, saking pasrahe. Beda karo awake dhewe. Sesuk karo sok mben wis dipikir. Sesuk lawuh apa, sok mben lawuh apa. Nggih napa mboten? Klambine sesuk iki nek buwuh ning kono, becek ning kono iki klambine apa dipikir. Nek wong sing wis ngaji ngoten niku pasrah tok. Nduk sampean boyong kapan? Nggih, kirangan niki tasik remen ngaji, tasik remen celak kiai. Saking tawakale. Lah ternyata itu menjadi layar atau menjadi kunci agar ketika kita itu dalam hidup ini, wah iki ora tepak iso menggo, wah iki bener iso lurus. Lah iki nggih nggokne ya tawakal ini. Man tawakkala 'alallah kafahu. Sapa wonge sing uripe tawakal pasrah dhateng Allah Subhanahu wa taala, wong kuwi bakal dicukupi Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki uripe dicukupi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Monggo sareng-sareng maca sholawat nariyah nggih. Mantun niku diterusne maca sholawat ashil. Sholawat nariyah niki nek mbah kula salah satu fadilah sing masyhur niki tajlibur rizki. Tapi nek jenengan duwe hajat napa mawon kok diglontor karo sholawat nariyah niki insyaallah mustajabah. Syukur-syukur nek maca nek ngijazahi mbah kula niki ping 4444. Wah, sawi Gus mimiren. Nek diungkret neh 4444 nek diungkret neh iki ben bar salat 41. Diungkret neh sedina ping 41. Diungkret neh ben bar salat ping 11 iki ya kenek. Diungkret neh ping 7, diungkret neh ping 3, diungkret neh alah menengo ae. Mangga kok ungkret ae. Dadi nek duwe hajat njen glontor salat nariyah niki insyaallah hajate gampang diijabah. Salah satu fadilahnya lagi adalah tajlibur rizki, narik rezeki, pengen rezekine lancar napa mboten? Ya. Terus mengke maca sholawat ashil. Aide gen didohne saka musibah lan bala, didohne saka fitnah, didohne saka adu domba. Saiki zamane zaman fitnah, zamane zaman adu domba dan sebagainya. Terus mengke dilanjutne maca tasbih. Jenengan sedaya gen entuk dekengan pusat gen dirahmati Gusti Allah. Wong nek dirahmati Gusti Allah, digateni Gusti Allah, insyaallah hidupnya akan ditata oleh Allah. Terus mengke ndonga sapu jagat jenengan gen pikantuk kesaenan dunya akhirat. Ngoten nggih? Nggo sareng-sareng sing semangat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi به العقد وتفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم سر اللهم صل صلاة كاملة وسلم داما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتفرج
وتقضى به الحوائج وتنال به الرائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس بعادات كل ما نؤمنها اللهم صل على سيدنا محمد وأشقني ظالم بظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشقني ظالم بظالمين وأحرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على وأشقي ظالمين اللهم صل على محمد وأشقي ظالمين وأحرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي وقنا عذاب النار ربنا آتنا حسنة وفي وقنا عذاب النار. Allahumma sholli ala Muhammad. Jajal niku perwakilan sing udung ungui rombongan pundi niku. Kayak ana sitok mike. Jajal. Sangoni Abah Romawan iki.
sedekah almarhumah Ibu Hajah Ika Faldianita. Pun teng mriku pun aja rebyek pun hub mandeg jegrek wis meneng. Lah dadi wong sing penak. Assalamualaikum warahmatullahi Endi iki? wabarakatuh. Wong sing ngadeg kae kok sing muni sapa iki? Lho sing ngadeg lho. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Bu Mariati. Daleme? Daleme pabean Kang Berarti desa mriki. Inggih. Lah niki grup napa ungu-ungu iki? Grup Jamiah Tahlil Al Hidayah pabean. Jamiah Tahlil, Masya Allah. Wong pinten niku jumlahe? Kok akeh? 274 anggota. Nek ngapling ke jam pira? Dikaplingno Pak Yai. Mbok dikaplingne Pak Yai. Nggih. Coba jamaah Pak Yai. Malah jagongan. Oh, panjen unik-unik wong kene ya. Bingung aku. Bu, jenengan tak tangleti aja jagongan. Boten. Jenengan putrane pinten? Kalih. Garwane tasik. Tasik. Napa aktivitasé? Tasik enten, tasik gesang. Aktivitasé apa? Rakyat kula kerjane security Bayangkari. Jenengan ibu rumah tangga. Inggih. Kalih yasinan. Inggih. Jajal solawatan. Entuk sangu engko. Allahumma sholli Wah, apik suarane. ala sayyidina Muhammadin tikhbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nggih, pun luar biasa langsung nada tinggi wis kaya danu no. Lumayan pisan. Apa mlebu Trim Hadroh mriki ndampingi Margono. Niki angsal sedekah saking almarhumah Ibu Hajah Ika Faldianita. Istrinipun Abah Rohmawan. Nggih. Pun damel pun ra usah gubuh ngono Ibu, pun ning kono ae, enggak usah ning dindi, biasa. Dilungne kancane mawon, dilungne kancane mawon. Iki Pak Sabar, loro, sing sitok dingge kase majelis, sing sitok dingge ibuke. Ah, pun miki dilungne mriku. Nggih, nek wali santri mriki enten mboten sing ngapunten. Wali santri yang sudah enggak punya suami ada. Mboten wali santri yang sudah enggak punya suami. Suaminya sudah enggak ada. Wali santri sini. Oh, pun di situ tenang. Berdiri tapi berdiri. Lah. Tenang, kok mikir teko dhewe, lung-lungan. Lah, ngono iki kan penak, tak warai penak. Penak rapi, tak tek wat. Ah. Tinggal rebyek. Lah, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Ibu Lili Solehah. Daleme? Daleme Karembangkal, Karangrejo, Gempol. Wong Gempol. Nggih. Izin ngapunten, Bu Lili putrane teng mriki. Nggih. Putri napa putra? Putri. Sudah berapa tahun? Sudah 3 tahun. 3 tahun. Nggih. Ket mulai kelas Kelas setunggal SMP. setunggal SMP, sakniki berarti wis SMA kelas setunggal. kelas tunggal. Nggih. Putrane jenengan pinten? Kalih Niki sing nomor setunggal. nomor kalih. Sing nomor setunggal teng griya. Teng niki Pun sima, dereng pun lulus. sampun. Maste SMA-ne pun lulus. Sampun. Sakniki teng griya mawon. Nggih. Kerja mboten. Nggih kerja. Nek jenengan kerjane napa?
Nggih, mboten kerja. Teng griya. Teng griya mawon. Nggih. Napa aktivitasé maksud teng griya? Nggih, niku rutinan muslimat ngoten niku. Rutinan muslimat. Nggih. Lah bapake? Bapake pun mboten wonten Sedo? almarhum. Nggih. Lah untuk ngapunten untuk Maisah iki apa ya? Pekerjaane panjenengan apa? Nggih. Nggih niki lho nggih biayai anak-anak niki napa? Nggih, kadang kula diundang tiang sholawatan, ngoten ngimami tahlil, ngoten niku. Gus. Wong imami tahlil, Nggih. sholawatan, Nggih. vokal. Mboten nggih ngiringi, kadang-kadang nggih vokal. Oh kadang-kadang vokal. Nggih. Jadi terus niku mengke damel nyangoni putrane sing teng mondok teng mriki. Nggih. Niku Nggih, tok. kadang wonten donatur, ngoten niku sing maringi. Terus maksudnya lintune mboten enten apa sawah apa-apa? Mboten kula nggih sadian kadang enten pesenan kue, ngoten niku Gus. Kue Kue kaya risol, donat, ngoten niku. oh jajan basah. Nggih, jajan basah. Oh tapi niku ya ora mesti nggih. Nggih. Maksudnya sabin nopo sawah atau toko atau apa enggak ada? Enggak ada kula mboten anu niku tiang mboten enggak ada kula niku. Gak ada anak no. Oh, gak ada. Lah sing bajeng niku wae sing wis tamat niku teng griya tok. Nggih, kerja Teng pundi? teng toko. Oh, alhamdulillah. Jenengan pun nate umroh. Dereng. Jenengan di umrohne Bajrah napa? Niki. Trek nek maca piye? Bajrah. Niki jenengan di umrohne Bajrah. Travel umroh Bajrah 16 hari, Bu. Gratis. Nah, niki berkahe jenengan putrine mondok teng mriki. Putrinya mana? Wah itu. Wah ngateko aja diseneni to karo kancane. Ngantuk iki. Wis nek gak ngadeg gak aja. Kasihan capek itu. Niki. Niku. Nggih, sing nomor setunggal niki. Nggih, ya Allah. Nggih. Umroh kersa Kersa Gus. pun nate. Dereng. Niki sing maringi umroh niki travel Bajrah. 16 hari lho, dangu lho niku. Nggih, alhamdulillah. Cara ngapunten cara bayar niku mahal nggih niku. 16 hari niku suwi. Kesuwen napa mboten jenengan? Nggih, mboten Mungkin nek wong pesen risol piye? kersane kula kene ndugi Mekah mawon. Risole dikirim teko Mekah. Ya Allah, jenengan ngipi napa? Nggih mboten ngipi mungkin rahmate Gusti Allah teng kula ngoten lho Ya Gus. Allah, lah niki lho. Wau maca napa wau? Sholawat kewadah, sholawat terus mulai kula lenggah teng ngriki kula sholawat terus. Ket bar magrib. Nggih, mantun asar kula. Mantun asar niku lenggah teng mriku pas selawat terus. Nggih. Lah niki travele ikhlas nggih, insyaallah barokah niki. Amin, Niki ya Allah, amin. mboten gadah suami, putrine teng pondok, masyaallah, ya Allah, gek putri-putri sedaya. Pun putrine pinarak mboten napa-napa mesakne nggih. Nggih, tapi jenengan marem napa mboten? Marem sangat banget marem. Gus. Percaya napa mboten? Pentados. Lah iki sida apa ora penake? Nah. Nggih. Napa nganu niki sing badhe diucapne entah itu untuk pondok pesantren atau travelnya Bajrah ini. Mudah-mudahan travel Bajrah barokah hingga lahir nanti kiamat ngoten lho Gus. Wah sampai kiamat Nggih. pasti ya. Kok ingin lahir saking bingunge, saking gupuhe, saking mareme, Masya Allah. Umroh. Lah, damel sangune niki ditambahi Abah Rohmawan niki. Amin. Sedekahe Ibu Hajah Ika Faldianita. Ngoten mengke dijolne real. Ngoten nggih. Nggih. Kula ya tak melok nyangoni aku ya gen berkah. Ber tambahana 1 juta ber. Amin ya Allah, Allahumma amin Gusti Allah, amin ya Allah. Mugi-mugi Gusti Dan diparingi sehat, Amin. panjang umur barokah. Amin. Yen timbali kula teng mriku geni iso nututi. Insyaallah. Sapa ngerti engko pas iki mangkat pas ora enek wong ngundang kan penak. Nggih. Iso nyusul rono. Amin, amin Allahumma amin Gusti. Wah,
saking Yai, Bapak Wakil Bupati 500 real. Amin. 500 real berarti berapa bah ya rupiahnya ya? Sekitar 2,5 juta loh itu. Amin Allahumma amin. 500 real diparingi Bapak Wakil Bupati Pasuruan. Mudah-mudahan Bapak Bupati Pasuruan bisa memimpin daerah Pasuruan dengan sukses, aman, sejahtera masyarakatnya. Wah, ini berarti wis mangkat mari kuwi. Pak DPR 500 real juga. Pak DPR 500 real. Matur suwun Bapak DPR. Wah, berarti jenengan wis sangu 1.000 real. Amin Allah. Wis ngene amplope keng Abah niku wau didum anake mawon. Nggih. Nah, kula wawan wis 1 juta. Nggih. Terus Abah Romawan niku lah jenengan wis sangu 1.000 real wis lumayan. Wis karek mangkat, karek muga-muga wingko sadurunge nek orderan risol ya kena disangun nek. Amin, amin Allahumma amin. Pendungane Niku berkain jenengan ikhlas putrine dipondokne teng mriki, Amin, ya putrine golek ngilmu, masyaallah. Ya Allah, marem. nggih. Riyen mondok niku putrine njaluk dhewe apa njenengan peksa? Nggih, kula paksa. Nggih saestu kula paksa. Tapi sakniki kerasan. Nggih alhamdulillah. Lah niki ciri-ciri wong tua pengen putrine slamet nggih ngoten niku. Tapi putrine napa nggih tahfidz teng mriki? Nggih. Sakniki hafalan iki ya. Nggih. Masya Allah. Jadi berawal dari dipeksa. Lah niki wong tua nek pancen pengen anake slamet ya kudu dipeksa ngeten iki. Sakniki alhamdulillah iso ngrejekeni, iso ngunggahni derajate wong tua. Lah niki wau kan jenengan kula umroh niki krana wali santri mriki. Nggih. Masya Allah. Gek sing nyangoni Pak Wakil Bupati, Yai, kalih DPRD, wes cocok. Muga-muga sing maringi kula niku wau rezeki paringi barokah rezekine, paringi Amin. lancar rezekine, barokah Amin. umure. Amin. Pun pondoke didongakne mboten? Nggih. Mugi-mugi dados pondok ingkang barokah, manfaat, maslahah. Amin. Kelingan bojone mboten jenengan? Nggih. Pun pinten taun nek ninggal? 1 tahun. Ya Allah, cek nembe nggih. Nggih. Gerah. Nggih. Gerah napa? Gagal ginjal. Ya Allah, nggih. Kelingan jenengan, kelingan nek nyeneni. Ah mboten. Kula sing nyeneni Gus. Lah nggih, maksudku ngono kuwi maksudku. Heeh, kelingan nek nyeneni bojone. Aja nangis pun, wis. Kudu ikhlas ridho nggih. Nggih. Kula nyuwun ngapunten nek kathah lepate nggih. Yen pengin napa malih? Mboten kepingin umroh mawon kula. Padahal tak kei son barang iki mang. Ya Allah, maca selawat terus, selawat Jibril wae. Nggih. Keteng griya. Nggih. Selawat terus ngono. Lah nek wong-wong karo mangkat karo rasan-rasan, akhire ya linggo ning watu ngono ku. Nggih, pun Bu Lilik nggih. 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 Pak Dewan didongakne, Pak Wabub didongakne, Yai nggih. Nggih. Muga-muga Pak Dewan sama Pak Mahfud niku wau paringi barokah umure, Amin. lancar rezekine, nggih. Amin. Bisa memimpin masyarakat Pasuruan dengan baik. Amin. Nggih, pun. Pun ngoten mawon pinarak malih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun niki estafet lunglungan mawon, lunglungan niku Mas Fauzi. Jika lho lumajang sing kelip ya lho. Kae mburi dhewe kelip. Enek bandune ngarep toko, pondok. Wah ngarep travel. Bajrahi iki lho travele. Gadane pondok to niku travele. Wow. Wah nek sing cuwilik sing mondok cilik niki napa? Napa putrane yaine sing walit niku lho. Wah tak kira nek anek pondok. Cilik men. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten Bu? Nama saya Umi Kamal Gus. Alhamdulillah sudah 2 kali dipanggil kali Gus Idam. Wah kok peng pindho men. Ora ganti kancane. Mboten purun Gus. Ya wis makili kanca-kancane niku rombongan pundi? Saking Lumajang.
Berapa jam, berapa menit perjalanan ke sini? Saya tadi berangkat jam 6 pagi, tapi Nginap. ke wisata religi Kiai Hamid Pasuruan dulu. Ziarah Mbah Yai Iya. Hamid terus Langsung ke sini Gus. Tadi nyampe sini jam 1. jam 1 siang. Masih kosong. Kali Datang berapa mau- orang? 17 Gus, 1 elep. Satu elep. Paling jauh menghadiri kegiatan saya di mana? Sumber Sewu di Banyuwangi. markas. Ya. Budal mriko. Iya Gus, nggih. Terus teng pondok, teng markas Sabil Toba hadir. Nggih, hadir Manggene 3 teng kali pundi? Gus. Dalem Manggene teng pundi? Stor Sengon. Oh, Masya Allah, ngoten niku napa lho sampai semangat teko ngendi-ngendi ditutne ngene. Napa? Kok semangat napa? Ngalak barokai panjenengan Gus. Mboten kan mesti enek nyapa, mosok ya mek ngono tok. Mboten. Karena kali kepingin nyawang tiang ganteng kula Gus. Malah kuwi. Nek wis umum kuwi. Mesti wong 18 niku wonge ya panggah kuwi. Nggih. Lah napa mboten kegiatan ning omah? Enggak kerja. Oh, kerja Gus, tapi niki kan nyelakaken ngoten Gus. Mumpung cedhak. Nggih wonten sing cuti ngoten. Sampai koyo ngoten niku. Nggih. Bandune nek tuku pira? Bandone niki senian angsal sangu dugi jenengan Gus, kula tumbasaken bando-bando ngeten niki. Oh, ora kesetrum Kali sirahe. niki Gus tepangaken kula nggih saking majelis sholawat 1000 Gus. Saking Salat napa sing diwaos? sholawat Jibril. Diwaos ping 1000. Nggih 1000. Nek rutinan. Nggih. Oh, nggih. Nggih pun niki nggih kasih majelis Oh nggih dari alhamdulillah. almarhumah Ibu Hajah Ika Valdianita. Nggih Istrinipun alhamdulillah. Abah matur nuwun, Romawan. Gus. Nggih, sami-sami pangestune nyandungaken Umi Ika husnul khotimah. Mugi-mugi Umi Tika husnul khotimah diparingi panjang umur, sehat selalu. Pun ninggal, Oh, pun ninggal beliau. mugi-mugi Umi sapa? Umi Ika. Umi Ika diparingi husnul khotimah, Amin. diampuni segala dosa-dosanya Amin. dan diterima amal ibadahnya di Amin. sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Saking grogine anjen ya Nggih, ST Gus, nyel. saking senenge pun kali soalnya. Nggih. Dari Bapak Dewan, nggih. Ampun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin santri, Ji. Santri yang rumahnya paling jauh mana? Rembang enten. Santri rumahnya mana? Batam. Batam kuwi ya Batam kono ya. Batam Riau. Wah, coba yang Batam mana? Malu tapi anaknya enggak mau. Duduk kalau enggak mau, duduk aja nanti. Cik, kasih. Ada 2, yang berani yang mana? Coba. Perwakilan. Yang putra apa yang putri? Putra. Santri. Batam. Coba, bismillah. Yo, santri. Itu. Iki. Sing mirip Margono iki. Oke, bentar nunggu Mike. Mike ndi mang? Cik. Pon. Oh nggih, lunglungan niku. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Safa Zilungwah Effendi. Panggilannya Fendi apa Safa? Ozil. Ozil sudah berapa tahun mondok di sini? 3 tahun. 3 tahun mulai SMP. Iya. Kelas berapa? Sekarang kelas 3 SMP. Oh, mulai kelas 1 berarti. Iya. Mic-nya jangan dibuang-buang, Mas. Mic-nya jangan dibuang, dipepet nih lah.
Ozil mondok di sini dipaksa orang tua apa kehendak sendiri, kepinginan sendiri? Apa ya? Hei, mike jangan dibuang-buang. Ozil, ditanya, ini waktunya selak malam. Mondok di sini itu disuruh orang tua apa kepinginan sendiri? Kepenginan sendiri. Kepinginan sendiri. Orang tua sekarang di Batam. Iya. Setahun pulang berapa kali? Waduh. Boten mantuk. Sudah berapa tahun nggak pulang? Sudah berapa tahun? 3 tahun. 3 tahun nggak pulang blas. Iya. Gitu. Bingung aku. 3 tahun nggak pulang sama sekali. Nggih. Nggih. Lah ketemu orang tua terakhir kapan? Bulan Juli. Berarti selama 3 tahun itu ketemu 1 kali itu tok. Nggih. Masya Allah. Ada saudaranya yang mondok di sini? Enggak? Ada. Ada? Ada. Perempuan apa laki-laki? Perempuan. Perempuan. Masya Allah. Lah enggak kangen sama keluarga kayak gitu sih? Kangen. Kangen. Tapi kerasan di sini sudah kerasan. Iya. Rencana sampai kapan Zil mondok di sini? Insya Allah katam. Sampai katam. Waduh. Masya Allah. Tepuk tangan buat Ozil. Sampai katam. Piro Pak Sabar iki? Hitungan Pak Sabar. Bingung aku takoni iya, mboten, iya, mboten. Wis budrek aku. Wis bene. Ngafalin sekarang. Iya. Terkali sih. Berarti nih sampai katam kapan Wi berarti ya? Kelas berapa? Iya. Piro? 1.500.000. Ini ada rezeki dari Pak Dewan 1.500.000 buat kamu. Terus ini dari Abah Romawan 1 amplop ini nanti dibagi putra sama putri. Sama pondok putra sama pondok putri dibagi. Nah, kalau yang itu tadi dari Pak Dewan buat kamu ya. Paham? Iya. Oh, semoga-moga ilmumu manfaat barokah. Amin. Zil, sepurane sing akeh ya. Iya. Podo-podo. Iya, budrek aku. Wes, tapi yo luar biasa loh ya, kombatan kok. Golek ngilmu pengen selamat tok. Kamu pengen cita-citanya pengen jadi apa toh, Zil? Pengen jadi apa? Pengen jadi pemain bola. Oh iya. Belajar omong sing sregep, deres murojaah. Deres Quran ya. Sing sering. Pon mau menyampaikan apa? Ini orang tuamu lihat ini, mungkin menyampaikan ke Bapak Ibu yang di Batam. Bapak, Ibu, apa? Coba ini lihat ini. Tenan. Ya udah, salam Ozil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uang reno-reno. Alhamdulillah. Pun dalu. Ya Allah, luar biasa. Nggih, niki nikmate tiyang dados santri atus ngoten niku. Lah niki bejo-bejone tiyang Spy Ozil, kados Bu Lili, putrine teng mriki niki wau saged ngaji.
Masya Allah, mugi-mugi sedaya mawon santri-santri Auradul Quran niki dipun inggahaken derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nggo sareng-sareng nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala, digetuni dosa-dosane nggih, njaluk ngapura ning Gusti Allah. Mengki kalih dilanjut salat burdah. Mantun niku ndonga sareng-sareng napa hajate panjenengan ngoten. Nggo ditata atine, ditata sembarang kalire njaluk ngapura diselehne. Ketika kita memiliki sifat apapun merasa lebih daripada yang lain, monggo ditata atine sareng-sareng.